A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiya. Tsumma nunajjil ladzina taqaw wa nadharuz zalimina fiha jithiya. Wa in minkum lan ora ana saking sira kabeh. Ai ma minkum tegese ora ana saking sira kabeh sapa ahadun wong suwiji. Illa wariduha kejaba manjing jahanam. Aida khilu jahannam tegese kang manjing jahannam. Kana ana apa wurudu jahannam? Kana ana apa wurudu jahannam? Ala rabbika ing atase pangeran sira iku hatmam kang mesti makdiyan kang den pesthekaken. Ai hatama tegese mesthekaken sapa Allahu ing dukhul. Dukhulu jahannam waqadalan mesti sapa Allah bi kelawan dukhulu jahannam. Layat rukuran ninggal sapa Allahu ing dukhul. Tsumma nunaji nuli nyelametaken sapa ingsun. Lafat nunaji musyaddatan hari kang den tasydid. Jime ditasydid nunaji. Wa mukhaffafan lan kang den entengaken saking tasydid. Maksude wa nunji tsumma nunji ora nunaji tapi napa? Nunji. Ingsun Allah nyelametaken alladzina ing wong akeh takau kang padha wedi sapa alladzina asyirka ing syirik. Wal kufra lan ing kufur tak slametaken minha saking jahannam. Wa nadzaru lan ninggal sapa ingsun ninggal azzalimina ing pira-pira wong kang zalim. Oleh nglakoni zalim bisyirki kelawan syirik wal kufur lan kufur. Fiha ing dalam jahannam jisian hale pira-pira kang merkungkung. Jisian hale pira-pira kang merkungkung ala rukabi ing atase pira-pira dengkul. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Wong-wong sing ora percaya anane ba'ats, wong-wong sing ora percaya anane kebangkitan dari kubur, iku ora ana kejaba wis dadi pestene pangeran bakal mlebet ing neraka jahanam, bakal mlebu neraka jahanam. Iku wis dadi keputusane Allah. Wong-wong sing ora percaya anane yaumul ba'tsi. Lah piye wong-wong sing iman tapi fasik, wong-wong sing iman tapi duwe dosa, sumanu najil ladzina taqau. Ingsun nyelametake wong-wong sing padha ninggalno syirik lan kufur. Maksude wong-wong sing iman tapi klebu neraka jahanam sebab kemaksiatane, sebab kefasikane iku dislametke. Wa nadzaru zalimina fiha jithiya. Lan wong-wong sing padha zalim teng mriki aja dimaknani zalim wong Islam sing duwe dosa. Tapi dimaknani wong sing syirik utawa kafir. Mulane kowe nek ngerbuk maknani zalim iku wong Islam sing nglakoni dosa, kowe bakal gampang ngafirke sesama muslim. Tapi nek adzalimin mbok maknani syirik karo kafir iku aman, ora paradok. Soale ahlu sunnah wal jamaah niku meyakini nek wong Islam masih fasik, wong Islam masih duwe dosa umpama mlebu neraka ya tetep dislametke. Iku keyakinane ahlu sunnah wal jamaah, sehingga ahlu sunnah wal jamaah ora wani takfiri, ora ngani ngafirno wong Islam sing lakoni maksiat. Mulane teng mriki adzalimin dimanane apa? Asyirik wal kufri. Tak tinggal wong-wong sing syirik, tak tinggal wong-wong sing kafir niku merkungkung ning neraka jahanam sak lawase. Jadi intine nek wong syirik, wong kafir ning neraka jahanam sak lawase, wong-wong sing duwe iman dislametke. Wa idza tutla 'alaihim ayatuna bayyinatin qala alladziina kafaru lil ladziina aamanu ayyul fariqaini khairum maqaman wa ahsanu nadiya. Wa idza tutla ing dalem naikane den wacaaken 'alaihim ing atase mukminin wal kafirin. 'Alaihim ing atase wong akeh nas. Dek wong mukmin, dek wong kafir. Apa sing den wacaaken apa ayatuna pira-pira ayat ingsun minal Qur'an. Nyatane saking Al-Qur'an bayyinatin hale piro-piro kang pertelo. Sifate ayat bayinatin hale piro-piro kang pertelo, wadihatin tegese kang pertelo. Bayinatin iku halun dadi hal. Kala mongko ngucap sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina ngucapaken lil ladzina maring akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Ayul fariqain. Utawi endine pandan loro. Pandan loro ki maksude nahnu rupane kita wa antum lan sira mukminin. Utawi endine pandan loro iku khairun luweh bagus apane makonan panggonane.
ai manzilan tegese panggonane, wa maskanan lan omahe bi fathi min qoma wa bidhammi min aqoma, eneng maskanan eneng muskinan. Wa asanu lan luwih bagus apane nadiyan omah nggon kumpule, apane nadiyan omah nggon kumpule. Bimakna nadi kelawan artine lafat nadi. Wa huwa utawi nadiyan iku mujtama'ul qaumi nggon kumpule kaum. Nggon kumpul yatahaddatsuna kang padha cerita-cerita sapa kaum fihi ing dalem mujtama'. Yaknuna ngarepaken sapa wong-wong kafir ngarepaken nahnu ing kita, maksude dhek sing luwih mulya panggonane fanakunu mongko ana sapa kita utawa ingsun niku khair luwih bagus mingkum tinengang saking sira kabeh. Qala dawuh sapa Allah taala, wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu atsatsa wa ri'ya. Wa kam ahlakna lan pirang-pirang ngerusak sapa ingsun, ai kasiron tegese akeh banget ngerusak ingsun. Qablahum ing dalem sadurunge ahlu Mekkah utawa alladzina kafaru. Min qarnin nyatane saking pantan ai umatin tegese umat minal umami nyatane saking pira-pira umat almadiyati kang wis liwat. Hum kang utawi alladzina apa qarnin hum kang utawi qarnin iku ahsanul luwih bagus apane atan banda bondolan apane asasan bekakas omae aimalan tegese bondone wa mataan lan harta bendane wariyan lan ketinggalane lafat riyan ai mangzoron tegese ketinggalane minar ru'yati saking master ru'yah. Fakama ahlakna mongko kaya oleh ngrusak sapa ingsun hum ing kornin utawa iya kornin ya likufrihim korona kufri kufrin nuh liku ngrusak sapa ingsun ha ulai ing mengkono-mengkono alladzina kafaru wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladzina kafaru lil ladzina amanu ayyul fariqaini khairum maqama wa ahsanu natiya. Nalikane menungso tek golongane wong mukmin tek golongane wong kafir menungso niku diwacake ayat-ayat ingsun sing suwih pertelo sing wis jelas kebenarane. Wong-wong kafir padha ngucap ning ngene wong-wong mukmin, golongan loro ndi sing kira-kira luwih apik nggon baline. Wa asarunatiya panggonan loro ndi golongan loro ndi aku ta kowe sing sumben iku oleh panggonan sing luwih apik. Duwe bali desa cara kene, duwe nggon kumpul sing luwih apik. Wong-wong kafir do muni ya mestine aku wong ning alam dunya wis jelas. Ning alam dunya ya pangkat luwih pangkat aku, sugih luwih sugih aku, golongan luwih akeh aku, anak luwih akeh aku. Nek ning dunya ngene iki luwih akeh aku ya sampe ning akhirat luwih apik aku. Jare wong kafir umpama ning akhirat ana akhirat, ana kehidupan lain selain dunia ya nasibmu tetap elek, nasibku tetap apik. Omongane sapa wong kafir. Dijawab kali Allah. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu asasa wariyah. Pirang-pirang golongan-golongan umat-umat sing terdahulu sing bondone luwih akeh, kehormatane luwih mulya, anake luwih akeh, ketinggalane ya luwih sugih. Tapi aku hancurkan mereka. Sebagaimana aku hancurkan mereka, hei orang-orang kafir, aku juga akan menghancurkan kalian. Ono kalane wong kafir niku dihancurkan kematiannya di dunia, entah dengan sesuatu peperangan, ditawan, menjadi tahanan perang nantinya, atau kematiannya itu yang akan menghancurkan mereka, karena mereka di akhirat akan disiksa. Kul man kana fid dhalalati falyamdud lahur rahmanu matta hatta idza ra'au ma yu'aduna immal 'adzaba wa immas sa'ah fasaya'lamuna man huwa syarrum makana wa ad'afu junda. Kul dawa sapa sira Muhammad,
Manutawi sapane wong iku kana ana sapa man iku fid dhalalati ing dalem netepi sasar. Ning alam dunya kok netepi sasar, syartun yaiku dadi syarat jawab utai jawab syarat iku falyam tu. Falyam tu mongkon jembaraken. Bimaknal khobari kelawan artine khobar. Ayamutu tegese nambahi kajembaran. Yamutu tegese nambahi kajembaran lahu maring man. Sapa Ar-Rahmanu Gusti Allah kang Rahman. Mat dan kelawan kajembaran temanan. Fit dunya ing dalam dunya. Yastadriju haling lulu sapa Allahu ing man. Hatta ra'au. Hatta idza ra'au hingga ing dalem nalikane ningali sapa man. Hingga nalikane ningali sapa man ma ing barang yu'atuna kang den ancam sapa man. Den ancam immal azaba ana kalane ing siksa kal qatli kaya dipateni wal asri lan den boyong wa imma sa'alan ana kalane ningali dina kiamat wa imma sa'ah ai al mustamilata kang mengku ala jahannam ing atase jahannam akhir fa yadkhuluna mongko padha manjing sapa man ha ing jahannam nek ngono fasaya lamuna mongko bakal weruh sapa man bakal weruh man ing sapa huwa kang utahi man iku syar luweh ala iku syarrun luweh ala apane makanan panggonane wa ad'afu lan luweh apes apane jundan balane ai akwan tegese pira-pira balane ahum apa to kufar awil mukminuna ta pira-pira wong mukmin wa junduh mutai balane kufar iku asyayatinu pira-pira setan wa jundul mukminina utawi balane pira-pira wong mukmin alai ing atase kufar ngalahkan ing atase kufar iku al malaikatu pira-pira malaikat. Wong-wong kafir iku demuni ngelok-ngeloke wong Islam. Negara paling maju secara ekonomi, penghasilane, tata kelonane, ketertibane ning donya niki jenenge negara Swedia. Negara Swedia. Tapi negara Swedia itu ternyata angka bunuh diri terbesar. Jadi negara makin maju, makin pesat, makin tertib, ternyata angka frustasinya juga lebih banyak. Sehingga kalau Swedia itu melegalkan bunuh diri. Jadi pemerintah itu memberi kekuatan hukum nenggone wong bunuh diri. Jadi cara pengen bunuh diri sing model piye? Nek ditembak bayar sakmene, nek disuntik bayar sakmene, nek mangan racun bayar sakmene, nek diplendes rel sakmene wong bayar. Dan itu marak sampai hari ini. Neng Jepang iku ya ana hutan sing khusus bunuh diri. Oh, ternyata orang-orang yang tidak beriman kepada Allah dilulu dengan harta sebanyak itu, ketertiban sebanyak itu, mereka tidak menemukan ketenangan. Indonesia sing dikudaki rentenir, sing urepe ra jelas, urepe kopro, aman guyu iso rokokan, geleng-geleng. Terus ana sing ngene iki sak sedotan pahala ini sing nupiring apa yo Allah. Yo apa yo wong-wong susah dijakan. Tapi yo iku diakui gak diakui. Sing nyelametno kowe donya akhirat iku iman. Sing nyelametno donya akhirat kowe iku apa? Iman. Akeh negara maju, tentarane berkembang, per kapita ekonomi ini naik, ketertiban naik, tapi angka bunuh diri sangat tinggi. Lah niki wong-wong kafir pancen kelakuane ngono. Ning donya penak aku, sok ning akhirat yo penak aku. Padahal dhek gak percaya ning akhirat. Terus kul man kana fid dhalalati falyamdud lahur rahmanu matta hatta idza ra'au ma yu'aduna immal adzaba wa immas sa'ah fasa'lamuna man huwa syarrun makana wa abu junda. Katakan Muhammad, sapa wae ning alam donya niki tersesat, ora gelem iman karo Allah, ora gelem iman karo Rasulullah, dia tersesat, dia kafir. Maka aku akan panjangkan, aku akan banyakkan, maka Allah akan memberinya keluasan
urusan-urusan dunianya. Pangkate tambah dhuwur, duweke tambah akeh, wedokane padha ngrentep wis. Sapa wong sing kufur ning Allah? Ya, kuwi jenenge istidraj. Istidraj kuwi wong semakin kufur karo Gusti Allah semakin dilulu. Umpama istidraj kene ngene wong Islam. Dhek ku salat arang-arang tapi rezekine lancar. Dhek ku nyuap sana, nyuap sini, korupsi sana, korupsi aman terus. Sampai mati. Kok coba anggap kowe penak, kuwi istidraj. Kuwi wong sing wis ora direken karo Gusti Allah. Tapi wong sing duwe iman yang disenengi Allah. Lagi ape gawe pola sithik lara. Lagi ape maksiat nubruk. Lagu ora dilingno langsung. Niku wong sing apik. Mulane ana wong disenengi Allah niku ya ujiane ning dunya. Disenengi Allah niku ujiane ning dunya. Tapi ning akhirate kepenak. Tapi wong nek dilulu Allah istidraj. Masya Allah, kaya nikmat tok pokoknya. Karaoke aman, nggo bojone wong aman, korupsi aman, awak ora tau lara jajal penake dhuwit mengalir wis enak. Roh-roh matek misale lha iku roh mati. Lha iku jenenge apa? Istidraj. Aja mbok anggap kuwi nikmat. Kowe santri ora tau pacaran, ora tau WA, ora tau mabuk. Pingin jajal pacaran pisan. Urung sampai petukan, tabrakan. Oklek sikile, hayo kulo. Wes di WA, maaf sayang tidak bisa bertemu ngono. Lagi ape dodolane pacare konangan wong tuane dikampleng pisan. Waduh, cinta kita terhalang derita. Oh, terus sampai halale wayah nikah. Lho ngono iki disenengi pangeran. Ngono iki disenengi apa? Pangeran. Wong kafir hatta idza ra'au ma yu'aduna immal adzab, sampai mereka menyaksikan sesuatu yang telah dijanjikan kepada mereka. Ono kalane dhek oleh siksa, ono kalane dhek mati utawa menangi dina kiamat. Mereka akan tahu siapa yang tempatnya lebih buruk dan lebih lemah pasukannya. Wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda wal baqiyatus shalihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairum maradda. Wa yazidulan nambahi sapa Allah Gusti Allah alladzina ing wong akeh ihtadaw kang oleh pitutuh sapa alladzina bil imani kelawan iman hudan kelawan pitutuh. Bima kelawan barang yang zilu kang temurun apa ma'alaihim ing atase alladzina amanu. Utawa alladzina ihtadaw minal ayati saking pira-pira ayat. Wal baqiyatu ta pira-pira ibadah kang tetep ganjarane. Wal baqiyatu ta pira-pira ibadah kang tetep ganjarane as-shalihatu pira-pira kang bagus. Hiya utawi baqiyah iku atau taat tabqa kang tetep apa taat. Li sahibiha maring kang duweni taat. Iku khairun luwih bagus inta rabbika mungguh pangeran sira apane sawaban ganjarane wa khairun lan luwih bagus apane marodan nggon baline. Aima tegese barang iyari tukang tumeka. Iyari tukang tumeka sapa sahibiha ilahi maring ma. Wa yarji ulan bali sapa sahibuha bi khilafi a'malil kufari. Kelawan nulayani pira-pira penggawe orang kafir. Wal khairiyatu utai lafat khair khairun inda rabbika guna ing dalem kene panggonan iku fi muqabalati qaulihim ing dalem bandingi ucapane wong kafir ucapan ayul fariqaini khairum maqama. Gusti Allah nambahi pitutuh ning gone wong-wong sing oleh pitutuh, wong-wong sing iman karo Gusti Allah ditambahi keyakinan imane. Wong-wong iman bakal mengerti nek al-baqiyatus sholihat iku khairun. Nek amal sing mbok lakoni saiki ngajimu, salatmu, posomu, sedekahmu iku bakal balik ning awakmu sok ben ning akhirat. Abadi, amal yang dilakukan orang mukmin itu abadi. Itu lebih baik pahalanya dan lebih baik tempat kembalinya. Beda karo wong kafir. Keapiane wong kafir, sedekahe wong kafir nganggur, gak diono catetane.
Gematine wong kafir ning anak bojone enggak ada nilainya. Karena apa? Kekafiran dan keingkarannya terhadap Allah itu menyebabkan mereka tidak punya tempat di akhirat. Lah iya wong dikeinggon ora gelem ngakoni. Ini untuk mukabalah mereka menyangka bahwa tempat mereka lebih baik. Tidak. Amal soleh yang kita lakukan, taat yang kita lakukan ini akan kembali kepada kita dan akan menjadikan kita, kedudukan kita akan lebih baik di akhirat. Ngene kanggone wong mukmin penak ning akhirat timbang ning donya. Kanggone wong kafir nikmate namung ning donya iku nek oleh nikmat, padahal ya padha rekosane. Nek teng donya sapa wae tetep rekoso. Afara'aital ladzi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Attala al-ghaiba amittakhadha indar rahmani ahda. Afara'aita apa to ningali sapa sira? Apa to ningali sapa sira alladzi ing wong kafara kang kufur sapa alladzi bi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun dicontohke ai al-As bin Wa'il. Dicontone As bin Wa'il. Wa qala ngucap sapa alladzi ki asbabun nuzul ning ngene As bin Wa'il ngucap li Khubab bin Arad ning ngene Khubab bin Arad. Alqaili kang ngucap sapa alladzi kafara bi ayatina yaiku As bin Wa'il lahu maring Khubab. Tuma'atu den tangiaken sapa sira batal mauti ing dalem sawise mati. Wal mutalibulan den tangiaken wong kang nageh. Wong kang nageh lahu maring Khubab bimalin kelawan bondo. Ngucape wong kafir yaiku As bin Wa'il ning ngene Khubab ya la utayana ya diparingi temen sapa ingsun. Den paringi temen sapa ingsun. Ala takdiril ba'si ing atase ngira-ngiraaken tangi urip. Malan ing bondo wawaladan lan anak. Fa'udi mongko nagih sapa ingsun ka ing sira. Dijawab karo Allah qala ta'ala. Atola apa to ningali sapa alladzi Atola apa to ningali sapa alladzi al-ghaiba ing perkara kang samar. Ai wa'allimu tegese apa to meruhaken sapa ingsun hu ing alladzi. Wa yu talen ya to paringi sapa alladzi ma ing barang kala kang ucap sapa alladzi ing ma. Wastu nyalan ten alap cukup. Wastu nyalan ten alap cukup apa bi hamzatil istifhami hamzah istifham dan alap cukup an hamzatil wasl saking hamzah wasol. Akhir fakhuzifat mongko den buang apa hamzah wasol. Amita khadha apa to ngalap sapa alladzi intar rahmani ing dalem Gusti Allah kar Rahman ngalap ahdan ing janji. Janji bi ayu ta gambar kang den paringi sapa alladzi ma ing barang kala kang ngucap sapa alladzi hu ing ma. Jadi asbabun nuzul ayat niki ana kejadian. Ana wong kafir jenenge As bin Wa'il. As bin Wa'il, terus ana wong mukmin jenenge Khubab bin Arad. Khubab bin Arad iki melarat ya duwe utang. Khubab bin Arad melarat ya duwe utang. As bin Wa'il sugih terhormat tapi kafir. Terus Kanjeng Nabi nerake tentang baksi Khubab bin Arad yo nerangke tentang baksi sok ben nek ngerneng akhirat wong mukmin ngene bakal dibangkitno ngene. As bin Wa'il muni, Khubab, sok ben umpama ning akhirat bar mati ku aku tetep bondoku akeh, kemuliaanku terhormat. Kowe sok ben umpama diuripne neh ya tetep duwe utang melarat kowe bakal tak tagih. Terus turun ayat kiki. Afara'aital ladzi kafara bi ayatina. Apa to kowe ngerti wong kafir sing ngufuri ayat ingsun ngucap ning gone wong sing iman. Aku sok nek tangi saka kubur bakal dikai bondo, bakal dikai pengikut sing akeh. Akhirnya aku tetep nagih utang. Dijawab karo Allah, Attala al-ghaiba. Apa As bin Wa'il utawa apa wong sing muni ngono kuwi ningali barang sing gaib. Amit takhadha intar rahmani ahda.
Apa wong sing muni ngono ki, wong kafir sing muni ngono ki wis duwe perjanjian karo Gusti Allah nek dhek iku bakal dikai bondo, dikai anak, dikai kemuliaan. Jawab kala sanak tubuh maya yaqulu wa namuddu lahu minal adzabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa yatina farda. Kala aja kaya ngono. Layuk tatke ora den paringi sapa alladzi ora diparingi zalika ing mengkono-mengkono malau wa walada. Sanak tubuh perintah nulis sapa ingsun. Nak muru tegese perintah nulis sapa ingsun pikat bin kelawan nulis. Maing barang yakulu kang ngucap sapa alladzi wa namuddu lan dadekaken nambahi sapa ingsun lahu maring alladzi. Tak tambahi minal azabi sangking sedomat dan minal azabi sangking siksomat dan kelawan nambahi temenanan. Nazi itu tegese nambahi sapa ingsun hu ing azab bidzalika kelawan mengkono-mengkono ucapan bidzalika kelawan mengkono ucapan la utayan nama lau wa walada azaban ing siksa fauqa azabin fauqa azabi kufrihi ing dalem sandure siksane kufure alladzi wa narisulan mari sapa ingsun hu ing alladzi ma ing barang yaqulu kang ngucap sapa alladzi ing ma minal mali saking bondo wal walati lan anak wa ya tilam teka sapa alladzina ing ingsun yaumal kiamati ing dalem dina kiamat fardan hale ijen lama la tegese ora bondo ora ana bondo iku maujud lahu kedue alladzi wala waladalan ora ana anak iku maujud. Dijawab karo Gusti Allah, kok wani muni-muni ngono? Ora wong-wong kafir mati sumben ditangeke ora duwe bondo, ora duwe kehormatan, ora duwe anak. Sanak tubuh maya kulu wa namuddu lahu minal adzabi madha. Wong kafir iku bakal tak perintahke nulis apa sing diucapne kuwi. Siksane bakal tak tambah-tambahi, tak sempurnakno siksane. Bahkan siksa karena ketidakpercayaannya terhadap kenikmatan yang diterima orang mukmin itu akan lebih dahsyat bagi mereka daripada siksa kekafirannya. Jadi ngelok-ngelok ke wong mukmin, nek wong mukmin sumben melarat neh, wong mukmin sumben kebulet utang neh. Kawe saiki yo ngono ya, wong mukmin iki modele ya ngono ya. Sing dianggap negara maju ku yo Amerika, sing dianggap negara maju ku yo Swedia, sing dianggap negara maju ku yo sing ngono-ngono kuwi. Lah negara-negara Islam sing wis perang. Negara Islam sing kumuh, apa ning Afrika sing ngono. Seakan-akan Islam tidak memberi dampak apapun. Nah, iku jare sapa kawit biyen ngono. Memang itulah ujian iman. Itu ujian apa jenenge? Ujian iman. Kowe dadi wong Mu'tazilah ora percaya enenge iman hanya mengandalkan logika. Apa betul-betul kowe iku tambah oh iya. Kawit biyen wong Islam dilokke kumuh, dilokke melarat, sok tangi saka kubur yo melarat neh kumuh neh. Iku ucapane wong kafir. Yang ini ki awake ngaji isu-isu maca ayat Quran, di foto, di video. Jepang sudah bikin robot, Indonesia kok cek ngono wae. Seakan-akan kita tidak berperadaban. Seakan-akan kita orang yang ketinggalan zaman. Ciri sopo? Ciri sopo? Ya sumben sampean buktekne bahwa orang yang memahami ayat-ayatnya Allah itu akan lebih berperadaban daripada orang-orang yang tidak mengetahui ayat-ayatnya Gusti Allah. On. Siksane bakal tak tambahi. Siksane bakal tak tambahi. Wa narithuhu ma yaqulu wa yatina farda. Sok ning akhirat wong-wong mukmin bakal mari sapa sing diucapno, tegese wong mukmin ning akhirat luweh duwe kehormatan, wong mukmin ning akhirat duwe bondo donya, wong mukmin ning akhirat duwe apa sing di keabadian sing ngepenakno. Sedangkan wong kafir wayatina farda dan wong kafir sowan ning dina kiamat ning aku tak gawe ijen, artine ora duwe bondo, ora duwe kehormatan, ora duwe anak. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza kala sayakfuruna bi ibadatihim bayakununa alaihim didda. Wattakhadhu lan padha ngalap sapa kufar ai kufaru Mekah min dunillahi saking saliyane Allah ai al-ausani tegese pira-pira berhala ngalap alihatan ing pira-pira pangeran
ya buduna kang padha nyembah sapa kufaru Mekah hum ing ausan liyakunu supaya ana sapa alihah lahu maring kufar iku izzan dadi kemuliaan ai syufaat tegese pira-pira kang nulungi anilahi ninggalno Allah bi alla yu'azzabu gambare kelawan yen ora den siksa sapa kufar kalah ora kaya ngono ora ana kang nyegah ai lamania tegese ora ana kang nyegah iku maujud min adzabihim saking nyiksa kufar sayak furuna padha angah sapa alihah ai al alihatu tegese beran-beran ngingkari ngangasi bi ibadatihim kelawan ibadah kufar ayan faut yang fauna tegese padha nafeaken sapa alihah nafeaken ha ing ibadah kama kaya perkara fi ayatin ukhra ing dalam ayat ukhra kang meneh makanu iyana ya'budun maka ora ana sapa kufar iyana ing ingsun iku ya'budun nyembah sapa kufar wa yakunu nalan padha ana sapa aliyah alai mengatasi kufar iku didan kang nulungi ai akwanan tegese pira-pira kang nulungi wa a'da lan pira-pira kang nyatru akhire perkara diancam ning akhirat bakal oleh siksa wong-wong kafir iku akhire padha gawe berhala sing disembah rasane berhala iku sok ben ning akhirat iso nulungi kala sayak furu nabi ibadatihim bayakununa alaihim ditaura ora berhala-berhala kuwi sing dianggap pangeran kuwi iku sok bakal muni aku ra disembah ibadah mereka akan sia-sia maka nu iyana ya'budun mereka tidak menyembah untukku aku ki dudu pangeran wayakununa alaihim didda dan mereka tidak mau menolong mereka berhala-berhala ini ikut disiksa. Nah, berhala-berhala itu so iso dadi isan-isanin rokok. Berhala watu iso men dadi isan-isanin rokok. Kanggo apa? Kanggo seksi. Nek aku ning alam donya ki watu tetep watu. Kok mbok dadekke pangeran? Kowe iku ora nyembah pangeran, kowe iku nyembah apa? Watu. Akhire padha-padha dilebokno ning gone neraka. Alam taro anna arsalna syayatina 'alal kafirina ta'uzzuhum azza fala ta'jal 'alaihim innama na'uddu lahum adda. Alam taro apa ta ora weruh sapa sira anna stune ingsun iku arsalna ngunculaken sapa ingsun syayatina ing pira-pira setan ai salatna tegese maringi kekuasaan sapa ingsun ai salatna tegese maringi kekuasaan sapa ingsun hum ing syayatin al kafirina ing atase nulungi pira-pira wong kafir al kafir ing atase pira-pira wong kafir tak uzu hale ngobah-ngobahaken sapa syayatin hum ing kufar ai tuhayyiju tegese ngobah-ngobahaken sapa syayatin ilal ma'asi maring maksiat azan kelawan ngobah-ngobahaken temenan nek ngono fala ta'jal mengko aja kesusu sapa sira Muhammad aja kesusu alaihim ing atase nyiksa kufar utawa kafirin alaihim ing atase nyiksa kafirin bitola bil azabi kelawan nuprih azab innama na'udu ang pestine milang-milang sapa ingsun lahu maring kafirin al ayyama ing dalem pira-pira dina wal layali lan pira-pira wengi awil angfas auto pira-pira ambekan adan kelawan milang-milang temenan tak itungi ila wakti azabi maring wektu nyiksane kafirin apa sira ora ngerti nah ingsun Allah wis ngutus setan supaya nyengsarakno wong-wong kafir diubah-ubahke supaya nglakoni maksiat nek ngono Muhammad sira aja kesusun njaluk mereka untuk disiksa setiap waktu, setiap malam, setiap detik mereka tinggal menunggu waktunya saja waktu untuk apa? Waktu untuk disiksa jadi wong kafir niku wis ora usah mbok arep-arep siksane, ora usah mbok jaluk siksane. Setiap detik, setiap menit, setiap hari, setiap waktu dia menunggu itu dan pasti itu akan terjadi. Mulane ora usah njaluk dicepetne siksane. Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda wa nasukul mujrimina ila jahannama wirda. Yauma nahsyuru uzkur nutura sapa sira Muhammad yauma nahsyuru ing dalem dinane ngumpulaken sapa ingsun. Ngumpulaken al muttaqina ing pira-pira wong kang takwa bi imanihim kelawan imane muttaqin ilar rahmani maring Gusti Allah kang Rahman wafdan hale kang nunggang kendaraan. Ai jam'u wafidin tegese jamae lafat wafid bi makna raqib kelawan nganggo artine raqib. Raqib niku wong kang nunggang.
Wa nasukulan giring sapa ingsun al mujrimina ing pira-pira kang dosa bi kufrihim kelawan kufri mujrimin ila jahannam maring neraka jahannam wirdan hale kang lumaku darat. Jam'u warid yaiku jamae lafat warid bi makna masin kelawan artine melaku atsyan hale pira-pira kang ngelak. La yamlikuna syafa'ata illa man ittakhadha intar rahmani ahda. La yamlikuna ora miliki sapa nas ay annas orang duweni asyafa'ata ing pertolongan ilaman kejaba wong ittakhadha kang ngalap sapa man intar rahmani ing dalem Gusti Allah ahdan ing janji. Apa janjine? Ay syahadatu alla ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah. Ingatlah hari di mana orang-orang yang bertakwa dikumpulkan menuju Allah dengan menggunakan kendaraan. Jadi wong-wong sing takwa sowan ngene Gusti Allah padha numpak kendaraan. Sesuai kendaraane, ana kendaraane sing buruk sak kilate mata wis ning ngersane Allah. Ana sing kendaraane wis pesawat, ana sing kok wong-wong mutakin sowan ngene Gusti Allah dalam keadaan naik kendaraan. Wong-wong kafir dalam keadaan lapar, dalam keadaan haus, melaku sikil, ana sing sirah tinggu sikil, ana sing sikil tinggu sirah, ana sing tangan tinggu melaku, pokok ana sing berangkang kaya ula sak piturute. Wa nasukul mujrimina ila jahannam wirda, mereka akan digiring semua menuju neraka jahanam. La yamlikuna syafa'ata illa man ittakhadha intar rahmani ahda. Tidak ada manusia yang memiliki pertolongan di hari itu kecuali orang-orang yang telah mengambil perjanjian dengan Allah. Perjanjian ini apa? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat kuwi perjanjian. Awake ngakoni Gusti Allah, awake ngakoni Kanjeng Nabi dadi Rasulullah, iku perjanjian slamet. Dadi nalika niku ora ana wong sing slamet kejaba wong sing duwe perjanjian ning ngene Allah yaiku gelem syahadat. Aja mbok anggap Islam iku agamane Kanjeng Nabi Muhammad ya. Islam iku agama sing mulai awal digawa para rasul, para nabi. Mulai Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, semua niku Islam. Mulane wong-wong para nabi biyen wa ana minal muslimin, wa ana minal muslimin. Kabeh masuk Nabi Ibrahim yo Islam, masuk Nabi Isa wa ana minal muslimin. Aja mbok anggap Islam iku sing nggawa Kanjeng Nabi tok. Nah, orang-orang yang punya perjanjian sebagaimana yang diajarkan Rasul yaitu dengan menggunakan syahadat, itulah yang mendapatkan pertolongan. Sedangkan orang-orang kafir sing orang duwe perjanjian karo Gusti Allah, orang duwe apa? Pertolongan. Wa qalu takhadar rahmanu walada laqad ji'tum syai'an idda takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirul jibalu hadda anta aulir rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani ayyattakhidha walada. Wa qalan padha ngucap sapa Yahud wan Nasara ay al Yahud wan Nasara wa man lan wong sama kang nyono sapa man annal malaikata ing stune malaikat iku banatullah pira-pira peri-peri wadone Allah, anak wadone Allah. Wong Yahudi Nasrani padha muni ittakhadha ngalap sapa Ar-Rahmanu Gusti Allah Rahman walatan ing anak. Qalan jawab sapa Allah lahu maring Yahud wan Nasara laqad jitum teman-teman teka sapa sira syai'an ing suwi-wiji idan kang gedhe dosane. Kok ana wong darani Gusti Allah duwe anak iku temen nglakoni dosa gedhe. Ai mungkaron tegese kemungkaran aziman kang agung. Takadu parek-parek ditakwal ya. Apa as-samawatu pira-pira langit itu iku yang takadu samawatu yatafattarna. Sigar apa samawat binun yang fatirna wa fi qiraatin bitta yatafattarna takadus samawati yatafattarna nek qiraah pira yatafattarna wa tasdid ta bil insyaqi kelawan makna sigar minhu saking arai kaul saking arai pengucap wa tang syakulan sikal apa ardu bumi wa takhirulan amru apa aljibalu pira-pira gunung haddan kelawan amruk temenan tantiku tegese tanpa biku tegese nangkep apa jibal alaihim ing atase wong nas min ajli saking arae anta aulir rahmani walada min ajli anta aulir rahmani walada anta au yen to ngarani sapa nas
Yahud wa Nasara lirrahmani maring Gusti Allah kan Rahman waladan ing anak. Lan jawab sapa Allah wa mayam bagilan ora sayuk jol lirrahmani ketui Allah ar-Rahman apa ayat takhidan ngalap sapa Rahman waladan ing anak. Ai mayariku tegese ora patut bihi kelawan Rahman apa zalika mengkono-mengkono walad. Wong-wong sing muni Gusti Allah duwe anak iku temen wis nglakoni dosa gedhe. Gara-gara ucapan ana sing darani Gusti Allah duwe anak, langit meh-meh wae rontok ambruk, bumi meh-meh sigar, gunung meh-meh padha ngebleki saking pendakwaan nek Gusti Allah duwe anak. Dijawab karo Gusti Allah wa mayam bagi lirrahmani ayat takhidha walada. Tidak patut bagi Allah untuk mempunyai seorang anak, untuk mempunyai anak. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. In kullu man ora ana utawi saben-saben makhluk fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi iku illa ati kejaba teka. Illa ati iku illa ati kejaba teka sapa kullu man iku illa atir rahmani kejaba teka maring zat kang Rahman abdan hale dadi budak. Ai zalilan tegese kang ino khodian kang DP yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Minhum iku setengah sangking man Uzair utawi Uzair wa Isa lan Isa. Ora Gusti Allah ora duwe anak. Sapa sing dianggap dadi anake Allah Nabi Uzair, sapa sing dianggap dadi anake Allah Nabi Isa. Ora ono Gusti Allah duwe anak. Kabeh makhluk ning langit, kabeh makhluk ning bumi sok bakal sowan ning ngene Gusti Allah dalam keadaan ngawula, dalam keadaan dadi kawula. Maksude ino. Nabi Uzair sing dianggap anak Nabi Isa sok bakal sowan ning ngersane Allah dalam keadaan kawula. Jadi Gusti Allah mboten gadah napa? Ana laqad ahsahum wa addahum adda wallahu alam.